Sarapan karo kangkung tempe. Kangkung wakil sarapan. Enak apa? Aduh golek pakan yo angel koyo embujan. Iya kira ngetune. Iki wong iki kira angel. Pak. Pak. Jan, ndi to wong iki? Pak. Apa kae tun bengak-bengok ning kandang ya. Jan. Ya Suwi ampun nyapa to tun. yo tak kon iki lho ngedoni. Bolak-balik ganggu wong sarapan. Kedone wong ini kan ngene iki simpel to tun. Kok wong sakung sarapan kok diganggu. Ngeduk jongkokne wis anu kok sarapan diganggu. Jongko acur kuwi ne dikumplukne jerene ora oleh dimplukne. Garek ngangkatne sebilut kaya ora. Anu wong kok. Wah, jan. Kene lurung sarapan wis teko ladang golek godhong telo. Kono sarapan gur kon bunjungne ngono ya gelem. Muring-muring ae kerjanane. Lah.